Ping. Ping. Hei. Ayo terke aku jadi. Apa meneh lah. Ayo terke jadi ora usah kakean ribut. Are adol apa ujar? Ora adol iki lho. Wong aku iki cek odenan jamu haji iki lho. Iki ngerti tak jamu kanggo apa? Lho apa kuwi? Iki kanggo segala macam penyakit iso. Alah macam-macam. Iki teman, tenan usah kae sing ditekke kok. Wis anggere terke. Yo nanti, nanti, nanti. Ono teman kota kono lho. Ayo, ayo, ayo. Sik aku tak merampungke macak sik sik. Cepet ya? Iya. Ora pakai sama, kowe ra mangga pakai nama lho tuh macam-macam. Ah, geger kok ah. Bensin, bensin. Bensin acar. Bensin. Bensin acar, bensin acar. Mi. Mi, cepat ya, Mi. Yo. Gage, Mi, cepat. Ayo. Yo. Cepat rapi. Kuan badan. Barang. Jawi ki apa wae kok tak lakoni sandinge nane nyarepi dadi dukun. Sing penting cuane lho saiki nyarepi dadi bakul bensin. Mari saiki kok ora ana wong tuku bensin. Wah adang-adang ki jenenge. Dumi, bensin entek iki mi. Lah kok iso entek ya saya nang tuku. Bunti mi. Kae lho kono mencuci. Ayo tolong, tolong, tolong. Wong ora. Ya bensin jar kok entek karepe tak piye iki? Bojone wis maca ayo ayo kok ngene kon. Pak, bensin, Pak. Oh, nggih. Bapak, jenengan kados mbah dukun niko? Ya aku mau nyerpi, Mas. Sampun Mas, pinten Pak? Sniki totale 24.500. Nggih. Wah, kali dosa tok niki, Pak. Kurange mengke nggih, kula tak mriki mleh sing 1500. Lah sampean iki Pak jamin ki opo? 1500 ki batiku kok. Ngapunten nggih, mengke mleh nggih. Oh, bos gedek. Rep pagan tang. Ono rene. Jangan-jangan ini ngopo kok bisa tekan kayak gini lho, Pi? Anu, Mas. Itu ya, wong, ada tagih. Tagih apa? Utang lho. Lah kok iso utang? Iso, wae. Lah nggo apa duitnya? Lah nggo nyukupi kebutuhanmu. Tuku iki, tuku iki. Wong lanang kok. Senangan utang-utang, nek wis bingung nyarutangnya. Njur nyarutangnya piye, Jel? Wis mumpung sik. Mumpung piye? Sepenting kebutuhanmu kecukupan. Hah, ya Allah, Pi. Gawe ngeluh nggih masalah nambah masalah awe kokan. Kae ngono lho. Ana tanah apa kae dijual ngono kae nggih nyarutang. Lah kan tanah sapa? Kuburan. Didol barang tanah sapa, Dul? Ya pare didol kono kanggo nyarutang kuwi utang-utangmu.
tanah itu dulu, lah aku cekal polisi kok malahan. Tak keke malahan beneran sampai ngejur penjara Dimpani kok. Jur aku malahan dibujuk wong ngono malahan. Ayo balik pi. Noh. Ayo ndang. Monggo sik, go. Ayo aku tak arep balik dhewe weh. Go. Ngene weh, ngene. Sik ya weh dhewe dolan rono sik weh. Dolan nang ndi sih? Ini kono ono wisata baru. Nggo ndi? Wes ayo melu aku wis pokoknya. Ya sa. Ayo. Wisata baru ning Kota Weleri, DTS. Oh, iki to, Pi. Iya, anyar iki Weleri. Apik ya, Cem ya. Oh, kene kan nang kemah barang iki. Mi tak gendang, Mi. Sik. Ngopo? Social distancing. Ora lu masker badan. Lho, masker kan kanggo sing loro, Pi. Aku kan sehat. Tak goleki kae sik, sik, sik. Ya, ya, ya. Nyah. Yo. Gandengan iki, Pi. Padha. Ngene wae po, ngene wae po. Sosial distancing nyogok nek ngene nyogok aja. Ini to ya ben aku ora kena. Ya, iki jenenge social distancing. Ngerti ora, Pi? Ya, siap. Ayo, ayo. Jane mau kacamatane mamit goyo Pi. Sing imporke lho Pi. Iki lho iki ana menara pandang berang wis iki dibuak wae wis aku dikewe. Wis wis wis. Ayo ayo munggah munggah. Apik iki mamit penasaran iki. Iya kono kuwi. Foto kok kono apik kowe Pi. Fotoke ya Pi. Siap. Heeh iya. Sik nggo HP. Iya juga ana apa? Ya. Ya ayo. Hop ayo. Mas. Satu. Dua, senyum dong, senyumi, senyumi. Lagi ya. Wes kok. Yo. Ya, satu lagi, ayo. Ayo, siap. Lu gayane kok koyo. Wes ayo anut wae. Alah. Anut. Yo. Satu, dua. Pret, wes. Meneh pi, meneh pi. Meneh. Meneh ngusik. Dikok men, dikok men, dikok, dikok. Wes menang. Ora sang arake gaya-gaya sak arep aku. Satu, dua, pret. Jegang jegang pin jegang pin. Lah saya gendong. Saimut, eh cepet ah. Lah iya. Satu, dua, pret. Tes. Ayo. Paning di mana iki? Ora munggah. Ah, lah wong mami nganggur kok koyo ngene wis sik ra tak copote dhisik kok. Walah ngono. Iki lho Mi. Mun kene iki rong akeh sing ngerti Mi. Wakeh apik-apik padahal iki. Ayo Pi. Kentang ketok kok kene. Ngerti. Pegunungane yo ketok kok kene. Kakek yo rame opo ke Pi? Oh, kene dodolan ning kono ki lho. Oh, ning kono yo nang dodolan to. Kali kutho ini, kali kutho. Oh, iya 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 iya. Kan laut ki lho Mi. Heeh, ya wis, ya wis. Ayo, aku mami difotoke, tapi background-e kae yo. Jembatan Kentang Abang-abang kae yo. Yo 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 ngadek kok kono ngadek. Iya iya iya. Iya iya. Sek kakek yo Pi fotone Pi. Iya. Ya. Ayo. ITS-e ketorake ben yo ngerti nek ning kene. Yo yo. Siap. Satu, dua. Keren gaya nih. Macet pulon nih, men ketok padang nih ya. Satu, dua. Keren. Ya. Di. Kan. Satu, dua. Wih. Api loh, Mi. Yo, yo, yo. Wajib ketok kali ini, Mi. Keren. Ya. Mas, Pi. Ayo golek. Sang liang nih, mana? Saya kok dongeng ora aku ngeleh iki yo jajan barang sik ngelak iki. Wes ora usah geger ribut ae. Ayo ngono dodolan sik. Ayo. Ning kono aku dodol ora usah kuwatir. Ngelak iki sa. Ayo to cepet.